konten iki tak tujukan dinggo wong-wong sing sok munafik, sok kaya malaikat ya tak omong. Dadi ngene, enek sing komen ning live utawa ning fitiku, Mbak, dadi wong wedok ini omong mbok aja kaya ngono. Mbak, bahasamu aja kasar-kasar, gilani dadi wong wedok. Lah kok penak men cangkemmu nek ngomong. Dadi ngene bolo, wong konten kreator itu punya jalannya sendiri. Lah lek sing tak bahas sih perkara periclikan, perselingkuhan, perumah tanggaan, ya toh. Kuwi iki mergo aku gawe personal branding bahwa aku itu kasar. Bahasaku barbar. Lelek dapuranmu ki pengen enek sing bahas dengan cara putri Solo, apa jilbaban, apa pengajian. Yo aja delok nggonku. Kowe ki salah rum, tiwas ndasmu mumet munting kowe geblak ngombe paramek entek saada. Kowe ki ganti ya rum, ya toh. Wong ki duwe kreativitas sendiri-sendiri. Dadi wong-wong konten kreator kuwi duwe fan dhewe-dhewe bolo. Enek sing seneng kaya aku ngene iki, enek sing seneng alus, enek sing seneng pengajian, enek sing seneng jilbaban, dhewe-dhewe bolo. Dadi kowe lek salah rum, tiwasmu mendasmu munting, aja ndelok aku, ya to. Kowe ngerti gak? Kasare parutan kuwi akeh manfaate, aluse lumut kuwi ya nibakne. Dadi ora kabeh wong kuwi padha karo pemikiranmu. Dadi lek dapuranmu kuwi memang ora cocok karo aku, ya aja ndelok. Enak urip sing simpel. Aja sok suweneng menghujat wong ngene, Beh. Lah kowe iki arek sesenenganmu iki mengambil alih tugas malaikat. Tapuki Gusti Allah mencor cangkemmu kowe.